iki alamatnya gini gini gitu. Tapi ya nggak usah. Tuh, rasanya kayak WC, mantep. Aduh, ini main. Yo, Mas, sampai kenal rumahnya Aceh Mas? Aduh, nggak kenal. Di rumahnya gitu. Pas ini dulu paling. Asam nih, jalan rak, ketok gue. Wah, tapi kalau menungso itu tinggi. Duh, sing dilawangi berdoa ben. Gitu. Gitu. Kos-kosan lawangi 1000 piye, kaya lawan 1000. Iki wah, duh. Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Yehe. Rino wengi ati rasane peteng. Hae. Tak ora celeng. Jambut wong lagi latihan gitar kok. Lah. Nah, gitar ke sapa rasane? Aku lagi latihan, Jon. Turu benar-benar wis menang. Jambut tenan kowe. Ayo ini jam piro turu wae. Tangi. Lah nyapol. Mentang-mentang dino minggu bolong. Tangi. Ngopor. Lanjut gitaran we turu karepmu kono. Lagi belajaran kok. Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Ati bingung. Iki ki tak goleki lawang akeh banget. Jebule iki nomere 1250. Duh. Lanwon, Monggo. Sinten niku? kula Sinten? nuwun. Karepmu mlebu kono. Dah. Anu kamu ngomong ayo piye iki to? Nuwun. Monggo. Oh, kowe kan. Piye? Kabare? Sehat-sehat. Goane nang omah wae ya. Wis jegongan kene sik, jegongan tak Ya wis. ngopi sik. Tak jagong. Boleh atu-atu jebule nang kene iki, aduh. Entek. Lak banget ki. Ngopi-ngopi sik lah. Halo. Karon buka Facebook lah. Enteni si John gawe kopi. Sopo ngerti kopine enak. Kel. Kopi apa teh? Kopi nu sing mantep, sing jos pokoke yo. Pahit polo ki, Kel. Yang pahit no. Yang kaya omongane mantan ngono ki lho. Jelekit. Wah, tamune cahet jan kok ngaduke nggo iki wae. Sendok padahal lah yo oke. Tapi wong edan kaya ngono yo males. Pahit tenan, cocok. Ben ngrasakno ana asin-asine sithik. Iki Mas kopine Mas. Wis, mantep. Mas Cakil. Beres pokoke iki. Wis langsung dinum ora iki. Boleh Mas Cakil. Jos. Aduh. Kok kebocah turu wae nek tamu ki bukane tangi malah. Woi. Tangi. Woi. Nek tamu tangi lho. Enggak gue lo siang kok celeng lah. Iki jam piro tangi? Tangi.
Nggo apa? Apa ya bune? Aduh spray ku kae lho ora mambu. Aku sadus kok wangi. Itulah. Hei. Tangi karepmu ora karepmu. Ngobrol wae karo Mas Cakil ning jowo. Nang kaget, rasakan kek. Kopimu gawene pahit asin lho, jajalan lho. Mosok asin. Coba nih. Kok iya ya? Wah, mbok kaya apa mau iki? Kok enek upil-upile ngono. Iya, ketoke iya iki. Waduh, lambeku yo. Jono iki ngombe kopi karo upil ya. Lah kok tadele upil aku kok. Wah, jan ah. Tapi yo enak iki. Oh iya, marbene sih aku yo ngerti kok nek kowe seneng kaya ngono iku. Matuk tapi Matuk. pahit asin. Rokok sing rokok. Wis cocok. Aduh. Jok, iki kontrakan kok. Wakeh lawange jok ngetek 1250 ki, Jok. Jan, puyeng aku golek alamatmu iki. Iya, kontrakane wong elit kok iki. Elit opo? Kontrakan isine sampar reget ngono. Sampiran jemuran akeh. Sempak-sempak ngopeng ini jemuran. Kontrakan elit. Piye? Jan. Ora iso golek sing luwih apik kowe, Jok. Wis nyaman aku ning kene. Cewek sing ngekos do montok-montok kaya entok kuning kampung kok. Wah, jos wi. Ngene iki yo betah gak betah yo. Ya mesti betah nek sampean ning kene yo mesti betah. Tapi bahaya wi. Bahayane opo? Nek ndelok montok-montok ki sok bisa menimbulkan sesuatu yang negatif ngono iki lho. Contone kaya weruh entok kawin ngono kae. Piye? Sange, Bu. Sange to. Tumben kowe kel dina Minggu ra metu karo cewekmu. Wong cewek kok ora gelem jak metu aja. Puyeng aku ora. Lah ngopo kel? Ora metu karo cewekmu. Ah lho, Jok. Malah gawe ning kamar. Jare cewekku sing ning njaba wae golek kamar, Jok. Mosok sing wis ning kamar dijak metu, Jok. Duh, yang trik. Ya wis ngene aku wae nek ora gelem. Wong kok butuh banget diwe barang ini kaya ngono kok nggak gelem. Bocah apa lho? Jane aku yo pengen, Jok. Ning aku wedi, Jok. Durung tak rabi. Yo kok menawa aku nganggo kondom, lek kondome pecah ning jero piye? Dadi bocah. Aduh, Jok. Bingung lek ngono iki malah tanggung jawab anae wong, to. Aduh. Ya ora apa-apa nek dirabi wae kaya ngono. Rabi piye? Modale urung enek, Jok. Ah. Pusing. Jane Jok lu. Biar. Pusing. Tangi turu kok ngisinan. Wong kaya manuk bilang. Bermangan ngisin, mangan ngisin. Cabut. Lah.
nih ngendi gayungnya asli ban Ngopo kayak bocah bengok-bengok gawe susai wong kae apa gayungnya ngendi kira gue sanggup lah gayung apa kira cewek gayungnya ban-bani kowe koran lah giaring ban iya cangkeman terus kilo apa nih makanya picek kopi ya gayung nih namanya setahun nih koplo tenan ban aku jalan gayung cok yang ini apa ini cetak ora nih Oh alah, wong ngising kok ribut ae. Iya iki. Jalan. saya dan gayung salah gitu yoi nah tiba ini bener loh mendemnya kapan mabuknya kapan oke nah Oh, ini ngombe seo, pedes. cocok ini biasanya bisa dot ya nama apa pikiran yo belum dia jengkel lah nggak bisa ya no pas Iku ngopi rasa upil. pasu asin nih gak ada kok Jam to.